Gara-gara akun palsu. Satu karya cerita dengan torehan tinta emas dari sang sutradara sekaligus penggarang cerita pimpinan Nirwana Mandala, Bung Suka Wijaya, dengan didukung para aktor dan aktris handal Nirwana Mandala, di antaranya Wakaji Book Loba Suara, Mimi Aci Herrawati, Antonio Banderas, Kurnia, dan juga dimeriahkan sang pelawak handal di Nirwana Mandala yang bakal menggocok perut Anda semuanya, yakni Wagaber Gobak Gabi. Gara-gara akun palsu. Satu fenomena yang terjadi dalam kehidupan anak manusia sangat menarik untuk disimak dan dijadikan pembelajaran hidup manusia. Pesan dari kami, silakan petik yang baik dan buang jauh apa yang kurang baik menurut Anda dalam cerita drama malam ini. Mudah-mudahan Anda berbahagia, terhibur selalu, menikmati persembahan drama Tarling malam ini. Gara-gara akun palsu. Bismillah mimiti muji anyebut asmaning Gusti, mugi Gusti nang tayungan, mugi Gusti maring tayungan. Duh, nang tayungan kula separakan ca seni Tarling Dangdut Nirwana Mandala, dipun pimpin langsung dumateng Mas Suka Wijaya. Alamat saking Wanantara, kecamatan saking Sindang, kabupaten saking Indramayu. Sedaya sami nyakseni, sedaya mah, sedaya sa minyak seni. Nyuwun agunging pangapunten Bapak Hajat, nyuwun jembarning pangapura. Pilih wonten kesawonan, maklum kula manusia biasa panggonane, panggonane luput lase panutan. Thank you.
amben-amben kayu nenang kadelika kayu kedinding. Duh mama tuan rumah suki kimben nirwana nelang kasakian mongpung kesanding. Iwak dawa nyelusur bumi sampean siji singkula luluti. Eman saya selawasi Bapak Hajat, eman sayang masa umure aja lali masa lawase. Jagate bengi, baka bengi jagate atis. Baka awan, jagate panas. Apa ning Indonesia ku ya? Macem-macem, ana panas, ana atis. Barang ning luar bakal manjing ning jero rase, rasa kena seneng. Tapi yang priben senajana enak ning negeri luar, ning negeri Taiwan, ya angger balik meng Indonesia. Nyuwun tulung mawon dumateng bapak tuan rumah. Mama tuan rumah, sarang ibu tuan rumah keding. Aja lok digaweng lamun, aja ilok digaweng lamun. Ana seneng kurang bunga, senenge Kurnia kumpul karo sanak sedulur. Apa maning kangen karo Mimi Aci? Senajana wonge gambreng, senajana wonge rewel, sing dikangen iku sing ning rewele baka wong tuaku. Ning lebabli senenge kining lebakin. Lawas jamane telung tahun ning negeri Taiwan, balik meng Indonesia. Duite praket nang torok wong lanang. Duh Gusti, rewele mimiku ya teka mane. Tiwaswi seneng-seneng kokatku ya. Kin marepan jaluk janjine wong lanang. Sebab Kurnia wis brol-brolan ning wong lanang. Nok je sayang kirim bruk malas juta. Kau maning ulan maning sayang, beli kuat nang sayangnya kulama bakat diundang ning wong lanang. Kirim je 5 juta, kau je bakal balik jadi paisang. Nyuwun tulung mawan do mateng mama yena serangkang simone kending. Mama yena sing ditembangi, sing bayari minang kenekang simon dewek. Eman sayang, mama yeyen, maselawase panutan. Anu ini maya, bener jare omongannya wong tua. Nok, baka memiyanganku kudu sing priatin. Tapi yung keder, bahkan ning luarku amarai gede. Padu dundang sayang be langsung gulutak ora.
teguh ning lebakuan beli kuatang amarah. Dadi Kurniaku demenan lewat HP. Halo sayang, jengku, pak abis ngomong sayang, kuis langsung luntur bae. Kosike gila-gila, wis tekang Indonesia, tabungane Kurnian tok kabe, nang belanjane wong lana, dadi kinki keder, kapan waktune, kapan saate. Kurni arep nagi janji, harapan marani, menguma wong lanang, sing wis entok-entokan, biang gusti. Rewele Mimi ya pasti teka mani ngomong mani ning lepakin kita kuyada. Kantun mama yeyen, mama yeyen, mama yeyen, boten ketinggalan kalian kang cimunge keding. Mama tuan rumah, Mimi tuan rumah, sarang emboke putrine keding. Sarang bapane aenge gading, aja ilok digaweng lamun panutan. Tapi wong karena wong demen, karena wong cinta, segala-gala penjalukane wong lanang tek turuti. Komaning baka bulan maning, baka wis plentong tanggal, wis mulai ku pacare kulaku. Indah-indahnya, sayang ji apa kabar, kone kulen ku tak bales, baik son sayang. Ku minggu maning ku pun jaluk kiriman kuno. Sayang je, kone je baka balik, waduse je ake. Di toko kaken wedus, barangkin ganti mani. Sayang je, aane ki lagi proyekan. Baka proyekan ku tentune hasilnya gede. Ya wison a, jaluk modal pira. Grutuk 20 juta, nganggo modal proyekan dau pertama jek ini je sayang. Aduh baka wis tundang sayang bu. Kosin lulu kabe, glotak 20 juta, jembar jaya, terus jembar jaya. Kantun sing hormati minangkan iki gede narahan dewek. Jembar jaya, jembar jaya. Minangkan sing duwe Vespa kuning. Jembar jaya. Sing duwe Vespa kuning sareng mama yaya naik keding. Sing duwe laya. Aja lali. Aja lali selawase ning lebakun anone maya dipikir pusing maning ari terus-terus mikiri sing wis keliwat kin marep ngormatis simbar jaya. Simbar jaya bu. Ana tabu wong kene ku bu. Sing sering torok ning wong lanang ku bu. Lakang wong kene mah bu. Kula kuno bu. Paket demen wong lanang ku bu brol-brolan bu. Hah? Asale kulane kuning negeri wong bae beli balik-balik ora bu. Bokat be balik wane singawin ora bu. Iya barangan usia wis semene ora bu. Terus simbar jaya maning. Simbar jaya. Ngormati simbar jaya sing duwe wilayah. Jembar. Asale sawerewuan. Jembar jaya sing duwe wilayah. Jembar jaya. Ayo a, ajak kesuwen jembar jayane dihormati. Jembar jaya ngormati tuan hajat. Bari bapak aja teku dalan. Aja durupi maning bu.